jeli saking sasana pusana lupa masa lupa papan padrana kekandrana perangkatan putra kakrasuk pusana kepraturi teringat batu istrek dina sarap berikut atas kagambarkan perapraturi sama negoro kakandai tunggalai muskawal anu skala bosol sekapan hati tak jodhani para padang putra gambarkan para prajurit sama negoro kang cadhe nom-nom gandum sak embaran hari kalau sumatan ingkang arambur kono kene Prabu Singobarok kita sak warga ngaturaken suku pinanak boten kata lope nyuwun tiga pangestu panjenengan sak katakan matur mugi ing saputra kamareng lipur tansah hayu rahayu kali selir ing sabi kala ing wasana para tamtama surya krida budaya lumaksana magita kita ing baris ayo ya siap siaga thank you.
artine koru koro. Balakan sang soyo panteng paringis siok anisis ampa-ampa kang kreto mewana kerinung langsang topo edep kerep kahurup kasirep larep sakolo sirno babal kang sansaya pating paringis siok anisis ampa-ampa kang kreto mana rinu langsang topo edep kerep kahurup kasirep larep sakolo sirno. Jaya Prata singa barang pranyata ambebayani garang kang kena pinando pindo da hono watak ira dur angkara kakang suwo sasama yen leno kena pilahi Surya Krida Budaya Koro-koro telapak kiri-kiri kang ngadep wonten papan pagelaran Jawi. Yen ana lindone tata sedina seming ora bakal mundur nggih mantalipun Prabu Singa Barang. Oh.
singa barang ora telomok tenan pikir. Kucelek kucelek iblis keparat telah kena torakan noti jalmu lumrai jalmu manungso tenang wikir mat sebut dati lekan yang hati mulai no panggil aduk lakon sablok warungan bayung tenang wikir. Wow. Sabar di sabar sabar yorakan noti gandan gandan yorakan oleh no panggil jamuk lakon kaglak lumungso tenang. Suryo Krido Budoyo Paraka Suryo Krido Budoyo Thank you.
Nyuwun sewu bapak kalih ibu, dinten niki mboten siyos mantu, pancen kahanane angel wis ora bisa dieyeng timbang korona nyebat donyone tansaya ambyar. Nyuwun sewu kanca lan sedulur, resepsiku kepaksa tak utuh senatian wis DPD kor katering lankan pepindor, akhire kudu tak gengsel ketimbang aku dikekang. Gusti kula salah napa rapine kok dibatalno, wes kadung nyebar undangan malah corona menyebar. Gusti kula sampun ikhlas katara COVID-19 yen pancen ngene dalane tak golek dina kiyo angsal hidayah rapi kuraku tumewa, sing penting sakinah mawaddah warohmah. Nyuwun sewu bapak kalih ibu, dinten niki mboten siyos mantu, pancen kahanane angel wis ora bisa dienyel timbang koronane nyambar banjur estan saya ambyar. Nuwun berkata kakung dalam ketika kalau mangiaken teratanipun kita samarga saking warga besar Surya Brindo Budaya ngayahi kajaban wontening papan pagelaran Jawi. Mugi majenipun ngatur tunggu pangestu Gusti kang kami pun sing kudrat. Mugi adening sang putra kapal lipur tansah rahayu kalih silih ing sabdi kala matur wonten alang setunggal punapa ngantos kukute jaman. Mugi tunggu pangestu Gusti kang kami pun sing kudrat. Mugi perkataan saking keluarga agung Surya Brindo Budaya tansah joyo-joyo kalih silih ing sabdi kala salamipun. Nyuwun pamit sedulurku kabeh, moga-moga dolago atimu yen ana kurange ngapuran aku. Nyuwun pamit
sok nganti ketemu. Kapan-kapan mrene maneh, moga-moga dolago atimu. Kapan-kapan patok maneh, moga sing kuwasa paring kaslametan jroning ati durung pengin bali, jroning ati trenyo yen ngeliki waktu apik banget ora kaya dina iki. Sampeyan kabeh bakal tak salami, nyuwun pamit sedulurku kabeh, moga-moga dolago atimu. Yen ana kurangi ngapuran dan aku nyuwun pamit nganti isuk ketemu. Kapan-kapan mrene maneh, moga-moga dolago atimu. Kapan-kapan patok maneh, moga sing kuwasa paring kaslametan. Suryo Krido Budoyo. Thank you.
Nomor kiper kata kau putra putri kan kalau mulia akan rapat sudah pada menandakan kita sama Marco sakit buat besar Suryo Krido pun dia direk pamit. Mobil foto ini kita akan menang dari kursi tangan sama Marco antara kan sama aku bimbang asapu sampai jumpa di lain kesempatan. Bila hitam hikwal ide yang wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya rahayu. Sampai jumpa.